wilayah niku mana? Oh, Mas Dedi. Iya, Mas Dedi. Iya, Sa, kira-kira iso ra? Gak iso, Mel. Apa ya, Mel? Apa njaluk tulung niku wae? Sampe tero. Kan niku nggone Mas Dedi. Oh, iya ya. Bisa tak nemen iku ya. Bisa, bisa. Mundur, syuting tuwem kok. Ama titip salam ke Miko apa ora? Wah, apa sih, Mel? Tak sila sedelok ya, Miko. Ya pek lah, Mel. Gak iso bungkus gawe balik. Ya wes, sik ya. Bungkus dim gemoleh dim bungkus dim. Tasya bungkus gemoleh dim. Purun mboten Tasya dibungkus gemoleh. Ya terus Mbak Rurah kok endi dim nek anu Tasya dim. Kamu tega sekali dim. Kamu tega sekali dim. Baik, Jos. Baik terus. Dimilih ya? Aja merengas-merengas dim guyu engko malah Tasya. Merengas-merengas ya Tasya guyu roh tuwem. Pating suarane Melia ya kono. Iya nang Melia. Nah, kan Melia. Nah, Melia istilahnya pada Dimas. Titip salam gumku ra. Iki sing ketok Tasya teko. Bisa. Titip salam ke Miko apa ora? Dalah, apa sih, Mel? Ketoke posisine Posisinya gitu kono kok. Mripate ke merenenan kok. action. Bisa. Titip salam ke Miko apa ora? Ah, mbene kok. Lambe boyo. Apa ke boyo dim? Pokoknya tak sila sedelok. Buaya berbentuk rusa. Boyo darat. Bungkus sisa gawe balik. Oke, cukup selesai. Kita geser ke nek Yasmine berarti nang Omae Miko, ngarep kandang wae. rek pandangan. Ngarep kandang. Sing ngomong Miko karo Ah, Melia. Miko siap lah. Apa dibase karo Tasya apa sorry wae. Tugas kula manut. Neng dene kene ya. Geser ana Sarah. Ya, Dene kene Dimas karo Tasya. Apa neng nggon liya? izin kamu dulu ya. Hmm. Ya kita habisin. Siapa yang jadi? Habisin. Buka ya. Buka kalian buka.